Monggo Mbak Mimin Apri, ayo. Kayak apa? Aku nyuwun. Ngalor ngidul ngitang brali ngulon. Ana rene Mimin Mbak Apri iki tertib anggere ana kendang aprak terus ngadeg joget sindenku iki lho. Sinten? Tengenku iki ngalor ngidul ngitan bal ngono kok cangkeme ngono. Jan ra cetha tenan kok. Wong kok liyane mangan kok ora eneng. Kaya ngono kok dilokke lemu kok nesu. Mboten lemu kok sisih. Lemu kok bering niku pripun to njenengan? Sing lemu ki lengene iku lho ketok gede-gede. Aduh. Lah wong diparingi senek enake kaya ngene nggih dinikmati to Mas, matur suwun. Iya ning ya kudu ngerti gaweane sik to. Nek mung nggone mangan wae Ibu Dwi iki mau ta, ya ta, Bu Dwi Mujiraja wis nggawa daharan akeh 100 bok untuk para penyepeng rawit. Lho. Nggih. Antek do mblenger le mangan. Wis esuk wis tenan kok. Yogane mati kali anu kemlakaren ora kali tenan. Ayam gian. Ah, engko ora metu meneng wae. Pokoke serba ingkung. Wis nek mar gaya awak nglemokke awakmu wis gampang, ya. Ayam ingkung, bebek ingkung. Nah, kuwi. Aku arep menciptakan mode baru. Piye? Monera. Priki. Sak-sake bae sampean iki. Kok lha kuwi ki sembrono lho lek aku nek cara dadi kowe aku gal lho kowe. De Apri. Piye lek Sukimit? Ndak man atus mah petingane apa mung dahar lan dahar. Lah piye to? Sliramu kuwi ya kleru. Lah piye? Aku ingkung ya enak, lho meneh ingkung saka kakung sableng. Ning aku oleh seneng bandeng. Apa kuwi? Kok rada rene to ah. Rada rene lampu kok kaya isin men ki ngopo? Nggih, ngapunten. Duk nalika ringgitan wonten Karang Dawa wonten jalin kula mboten saged nderek. Lah ngapa le? Ora dikon. Lah Pak Dalange jebate kono ora didhawuhi kok bekakas ngene rono blakrah apa? Kowe iki rene nek roh lampu kok sajak kaya gila ngono lho kowe. Nderek tepang Pak Dwi. Nggih, kula menika sanes ora wong jaba. Kula menika garwa Bapak Lurah. Wah, iki lho krek. Pak Catur ingkang saputi periode. Tak urus Pak Lurah ngendi? Kowe iki murwoke apa ora to, Pri? Pak Lurah ngendi sik? Pak Lurah Mbolo Pleret Pak Catur. Piye ngerti ra Pak Bagong Darmono ngendika, "Mimin tak gaweke KTP kene." Kuwi ora diblake to asli aku ki dadi adine kono. Berarti kowe iki sedulure IP Pak BG. Aku nek karo kene berlali-lali ngono kok. Hadek nek kowe nek sedulure IP ki Pak BG nek karo kowe kok ya sajak kaya ngersake ngono ya. Lah ya ora apa-apa nek pas Budwi Prei nika mang ngersake kula. Ora sudi. Lho, ora sasake. Penyanyi kok mboten mudeng pripun ta? Lho, bangsa ini bisa besar. Ya. Kutha Klaten bisa besar karena 4 hal. 4 hal siji. Siji adile para pemimpin. Ya, betul. Kang amanah. Kang amanah wis Wis terbukti. no. Ya, pemimpin sing amanah Ibu Sri Mulyani. Pak Narno. Nomor loro. Nomor loro. Alime para ulama. Sing iso nentremke suasana ora memperkeruh suasana. Nah, sing nomor 3 dongane wong fakir. Wong fakir miskin. Nah, sing nomor 4 dermawane wong sugih. Lho tak rangkul. Alhamdulillah. Tepuk tangan. Iki apa iki? Bagus. Mantap jiwa. Dadi wong diarani sukses, wong diarani sugih nek sugihane iki tumrap tangga teparo kadang pamitran relasi kados Pak Dwi. Trio napa niku Pak? Trio Tripurusa. Nah, Pak Dwi, Pak Juwardi, Pak Juwardi. Pak Tris. Luar biasa matur nuwun. Dadi jumbo kaya rancangan undang-undang kae ya lek undang-undang kae. GBHN. Fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Nah, cocok. Malam hari ini beda. Yang terlantar dipelihara oleh Tripurusa. Loh, ya. Iki enek berita menarik. Menapa? Mbak Mimin karo Mbak Apri.
Iki enek sing ngersake gending. Nyuwun gending bajing loncat. Mengki sing joget Mbak Apri. Salam buat keluarga Mas Dwi Mujidarjo, keluarga Bapak Tumiyono, keluarga Ibu Bupati Ibu Haja Sri Mulyani, keluarga besar relawan-relawan JW, relawan Karangdowo. Semoga selalu diberikan kesehatan, keselamatan dan keberkahan. Amin. Kapan tanggal kosong saking Mas Tristianto? Tepuk tangan. Nyicil ayem. Alhamdulillah. Si dosa juga kebayak, Pri. Ajeng juga kebayak wis dibal-bal penjahitnya kebayak wis dadi. Mudeng corona apa ora? Buat linggo ngliwet lho yang nggih. Alah kok. Jare ranggo dagelan lho jare. Ranggo dagelan. Pak, kula nek ketang nggih dadi penyanyi dangdut penyanyi rock mini sementen pripun. Kula ya perawatan ning Loji Arum iki mau agek golek model. Kono ki khusus wanita. Lah kowe ki rak lanang to. Nggih. Menika kata sangat pundutan. Pokoknya iki karek full guyon gitu. Guyon. Ya iki mau lakukan wis sudah 60% tinggal 40% iki guyon sik sak momoe. Sing penting seneng atine, meningkatkan imun iki guyon. Ning aja kebablasan ndek kendir. Guyon iki diatur. Nyuwun lagu nggih Kembang Rawe Gubuk Asmara Podang Kuning saking Bapak teman Pak Dwi Grup Brother Sarbianto. Wah, nggih Pak Sarbianto Kintun Lelagon. Yo nggih Kembang Rawe Gubuk Asmara Podang Kuning. Oh, matur nuwun. Iki mau ya paring anu bebungah kanggo awake dhewe. Heeh. Terus menika wonten malih sugeng dalu Pak BG. Menika saking WMC Klaten siap nyengkuyung Ibu Haja Sri Mulyani. Pokoke nderek sibu, lagunipun nderek mawon nggih. WMC niku nggih setia kali para kanca pedalangan. Matur nuwun Mas Bowo. Nah, saiki diaturke sik bajing loncat lan iki uga ana pundutan anu Bude Warsini ya mirsani lewat streaming. Disapa dulu Bude sama Pak D. Sugeng dalu Bapak Tumiyono sekalian Ibu Warsini. Sehat selalu matur sembah nuwun awit peparingipun kagem kula lan rencang-rencang sedaya. Sebutane Bude karo Pak D saiki ana. Kenapa? Bapak Budaya Indonesia. Iya, Budaya Indonesia. Nggih no wis tenan kok sampean ya kopen, sesuk 26 ya ning joglo kuwi to. Alhamdulillah. Bapak Tumiyono peparing kalian panjenengan duk nalika tanggal 3 dosa menika cementel kula nggih suntik KB. Jenenge wong ayu Seniwati kondang ya toh. Wong ayu Seniwati kondang mesti akeh wong sing ngresake. Nek imane ra kuat lho. Mbok nggo jagani sapa? Mbok nggo jagani sapa? Yoga-yoga sing kilap. Paling relawan ra mungkin relawan wonge tertib-tertib ora mungkin sing kersa. Paling Mas Boim paling sing drama. Ora aja tekan kono ah. Aja. Boim wis anteng saiki. Anteng. Nggih Mas Marno ae nek nu. Wah, lah iki CLBK nek karo Marno iki. Pri, rungokno. Aku ki seniman Seniwati. Nek ora waton dikon didhawuhi yo nderek Pak Bagong, yo nderek Pak Bagong, nderek Pak Anom, nderek ora langsung tak ACC kok. Ora langsung mbok yani ngono. Tak tekon sik pripun Pak yoga-yoga panjenengan tertib mboten? Tertib. Weh. Seniman ya seniman akhlakul karimah tetep dijaga. Wah iya. Apa kuwi? Lho. Yogane Pak BG iki lho, selingkuh wegah. Demenan moh. Terus affair moh. Betul. Nek dedet 50 tuku. Wah, kok resik-resik. Maksudnya tuku panganan. Lah iya, tuku panganan digo garwane sing nang omah, nek seneng atine kok sangkan-sangkan iki tuku panganan. Kok iso muni kowe iki nek 50 resik-resik iki. Resik aku. Nek nyelawe ngeten iki. Wong edan iki. Maksudnya nyun sewu ya iki kok aku kok pinter ngomong ngopros ki ora. Heeh. Wong wedok ki pancen butuh bondo. Nggih. Butuh dikayani. Ning wong wedok ki sebenarnya pengen dijaga perasaannya. Iya. Lho, dikono bondo akeh nek atine ra dijaga. Satu tetes air mata dari pasanganmu 1000 dosa bagimu. Banyak. Aku wong wedok padha wedok emah aku lho. Apa wong lanang iso sukses dhewe tanpa lebih baik aku hidup menjanda. Harus dihilir masa. Kumat ki kumat. Apa iki senengane kuwi mengungkap masa lalu. Ngerti to nek kancamu kuwi rada wong iki rada latah. Angger muni tarik sis kena ora mendhi. Semongko. Lho ya ora kumat to kandhani. Biasane ora ngono ki kowe. Tarik sis gedang. Kan
buah-buahan. Buah-buahan. Ya, iki ana anu kintenan saka Budi Warsini ngersake lagu inggih menika lagunipun Selendang Biru. Nah, disiki ya, klasik soal iki. Yo, buka saking Bonang. Monggo Budhe menika lagu kagem panjenengan ugi Pakde, wilujeng rehat, sehat walafiat, sukses donya akhirat. Amin. Yo, kaya apa? Boke mulai dendam iki. Kae sajake anu kasih tak sampai karo Mbak Mimin, makanya terus ngenteni suarane Mbak Mimin. Nyun sewu Mas, nyan perintah ngono ki ya bener ning ora trep. Komando itu satu saking Pak Dalang. Kok kabeh ndek moga kabeh ndek komando. Disampaikan cara baik-baik ana proposine. Ra kaya ngono kok banget-banget. Aku kok ana part sendiri. Ki men bagane Dek Apri ngurmati Dek Apri. Adikku ra eto nek disio-sio. Iki kanca nyambut gawe bendina lah aku nanti ada part sendiri. Jam 3 esuk kukut. Gugah macan turu. Tarik men ngono. Iki anu ngene Mbak Mimin, Mbak Apri. Terus pundi? Iki mumpung beliau Pak Tristianto ya mirengke ya mirsani ta. Nggih. Kan golek dina sesuk sing sela. Pak Tris kok lenggahe pindah iki Mas, pindah. Pak Tris kok pindah nggon pripun? Lagi ngunjuk ngersake dahar karo ngunjuk. Oh nggih. Heeh, iki ngene, minggu depan ki rak malam Jumat anggo dalang-dalang. Nggih. Lah malam setune kan free. Kowe free apa ora? Anu, yen saya kula lihat schedule rumiyin. Waduh. Tak gecek iki gayamu. Lho tuas ya kira ya ana konsekuensine to Pri. Kok terus aku ya mboten saged. Maksudnya ngene, iki ben dipirsani sisan. Dadi nek malam Jumat ki bar dalang-dalang, malam Setu dhewe wayangan meneh ning kene. Cocok nek ngeten nggih cocok. Wedok lho kowe iki. Nggih cocok. Lah, muni cocok kaya Durga. Excited kok ya. Nggih, engko anu di schedule ulang ya ta? Nggih. Tenang, aku tak matur karo bose. Sembah nuwun. Niat baik menika sampun dicatet malaikat. Agek niat apa meneh diterapkan diimplementasikan gek ndang-ndang. So, niat wis jacalun. Ning nek niat jahat ora dicatet malaikat. Omongane wong ngemis iki jan mlidit. Meso kleru men. Yo, monggo. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among hati Tekan orang. Ayo Kolir. Nah Ini pas yang susah part bagian saya. Dimireng nggih. buktikan. Nggih. Mama, Heti dipun HP ini pun dipun rekam swanten kula nggih. Saja. Ya Allah suara apik kok ngene padake kungkong ki lek kowe iki lho. Semua itu punya karakteristik sendiri-sendiri. Lagi kembar wae rung mesti suarane padha. Nuratakan batin setiamu. Kok
kaya gropyokan yo. Innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar dadi kekasih Gusti Allah. Kur selendang dua kali ya. Tetap penut janjimu selendang biru. Aku engko wae nduk, kan singgen men parade. Nggih. Apa kok ki aja dimalak dhewe asas pemerataan monggo. Mbak Maratus. Mbak Maratus Solika. Suara iki kudu banter. Iso ae lho lendo. Nano. Ayo Mbak Gendon. Kur grupake Tetapun janjimu selendang biru. matur nuwun lumadi selendang biru punutan saka Ibu Warsini Tumiyono. Nggih, sembah nuwun Budhe. Nggih. Iki tenan tak mentorku, guruku, wis pengayomaku. Aku tenan kok. Banyak belajar dari beliau. Iya. Pengen sukses ya sinau karo wong sukses. Kuwi otomatis. Dari aku sesuk anu sinau ilmu karo Pak Dwi, karo Pak Tris, karo Pak Juwardi. Iya. Iki ana ucapan selamat dari Pak Juwardi. Selamat ulang tahun Kakung Sableng kelima. Semoga lancar jaya selamanya, selalu berkeberkahan. Amin. Amin. Kagem uga nyuwun caping gunung untuk PT Widodo Makmur Unggas, mugi sukses IPO, semoga tetap berkontribusi buat kesejahteraan masyarakat luas. Dan juga tim militan tetap solid untuk kemenangan Ibu Haja Sri Mulyani Yoga coblos nomor 1 dan lanjutkan. Monggo iki enak loro, pokoknya sing kudu diaturke sik, caping gunung karo bajing loncat. Iki mau Pak Tris ya maringi redonanya tak keke, engko lagune bajing loncat. Bagito. Mudeng Bagito. Dibagi-bagi sing rata. Kok nek meneh tak goleke meneh. Tenang wae. Lho Le. Goleke gawean. Dalang percontohan. Lah ya langsung terbuka kon bagi rata ngedum rata. Iki melih ya diaturke sik lagune Caping Gunung. Caping Gunung nggih. Mbak Maratus tak suwun jumeneng. Ngancani karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Mbak Maratus mboten sah ngedrop kalih kecantikan kula. Jenenge kadang kala kan kaya ayu kaya ngene-ngene terus ngedrop aja. Dadi jenengan mental itu salah satu kesuksesan. Mboten Mbak Mimin. Kula niku wanita sing
kathah syukuripun. Alhamdulillah. Arep sing kaya ngopo? Sing penting aku ki lak wedok asli. Biar jenengan kuwi ayu kaya ngopo ning rak lanang. Ayu apa ora pelantangan. Alah ya mesok. Iki kok ya ana anu bintang tamu arep nyumbang lagu. Sinten? Bulurah Sumber. Nggih. Nggih, mengke badhe nembang nggih. Sabar nggih Bu, menika tak ngaturke pundutanipun Mas Juwardi rumiyin. Ya, yo kaya ngapa? Caping gunung jenggleng. Oh. Coba Nadianto secara fisik dilihat itu perempuan tapi secara psikis adalah laki-laki. Mula ajar wong loro jenggleng Mbak Maratus. Diwiwiti saka Mbak Apri. Lah iki gawat lho lek kowe. Nek karo Mbak Maratus gawat lho. Lah ngopo? Lah, Nek tiba-tiba sukiminmu metu tenan piye? Ya malah amin ora apa-apa. Amin. Amin ono sing neruske sejarah. Wong aku ya tetak. Dadak dia mang keki lho. Wong kok tekan ngendi lho. Iki dipirsani piyai luhur. Lah anjir lah kata aku ngomong ya nek cedak Mbak Maratus nek pengen dadi sukimen ya ora apa-apa to. Lho wong ki sing kudu iso menahan diri. Arep sing ngene iki lak ya Kowe ora mudeng to. pripun? Ana Mbah Dar, ana Mas Bambang. Badar. Piyai joglo kabeh. Kowe nek ngantek rusuh ora kanggo ning joglo kapok kowe. Mbah Dar ngapunten ngene Mas. Tembung kula sak klimah rada keladuk biasa wong wedok nek cekel meneh jagoan wong wedok ana ngrumpi. Mangsa aku. Aku nek kon gendhengi ngono kuwi wegah kok. Ya ampun. Ndak baik, luwung fitnah nak. Kok malah marah. Iya Mbak Maratus. Ya. Saben bengi Mbak Apri siap. Jodoh to wis pas karo tibane. Penak di kompake. Tur gonge ya pas. Pas. Iki jenenge kompak, sing ngegong ya semangat, sing nabuh ya semangat. Bintang tamu kok mau ngadol jumbul cah paute iso ngono. Wah, iki. Jumbul ki nek ora pas wirama ya ora pener lho. Kok rumangsaku nek ora. Kabeh iki kudu nganggo chemistry. Nek ora ngiwak-ngiwakke. Pak Deki ngeyel banget ya. Mbak Mimin ngono kok Pak D. Ayo, Mbak. Yen mamaja. Siap, Min, Sukimin. Among karo janur. Guys. Kuning. Hop. Bro. Ya ta, ayo ta. Apa to, ora apa to? Lah apa ta wong gur jengglenge cah paut ya iso. Cah paut jare iso. Lah kok gerangan ora iso? Sok sapa sing gawe-gaweke kancane uripmu ya bakal digawe-gaweke liyane. Sok sapa sing nutupi rezeki kancane mongko iso kemampuane kancane mung dagel ya rezekimu bakal dituk ora kudu aku. Wong ki ora sok cegetan ate. Hukum tabur tuwai. Wah, iki. Iki garapan kok ora gawe-gawean kok. Siapa yang menabur? Siapa yang menuai? Kok sing ditabur nang endi? Nek nang kali ya kena banjir, ilang. Ya nek rung dipangan codot. Nah. Piye? Dadi ki kanca mau ora mergo srek kali kula mboten. Ora kreasi, garek kreasimu piye? Oh, dadi feelingmu piye? Lan aja ngentengke karo kancamu. Mula nembung karo kanca sing apik, terutama ling beduk iki ditembungi sing apik. Ayo, nembung sing apik. Cedhaki. Cedhaki Ben ngerti. ora kok sik nyun sewu. Lah kowe kipo-kipo rumangsamu aku gelem ngono apa piye? Rumangsamu aku wong wedok kono-kono sing langsung nubruk nang sorry ya, Mas. Perkara casingku kaya ngene apa aku geleman rak nek rung cocok regane. Kok sik Cocok tanggapane. Cocok tanggapane. Wong seni kok. Nah, cah pinter. Ada suara kok ya. Ya ora ngetok-etokke banget nek alumni Panci ngono to, Lek. Gah aku. Ayo. Sedih aku nek ngene iki. Gampang wae
Nah min, yo. Lek Mbok meneh. menawa 4 min ya. Hati-hati lho. Enggak. Sesuk ndak sida ditanggap Pak Tris. Jane wis pas ya. Jane wis pas ya. Nesu. Aneh ndi, Lek? Wong ki gur garek tandurane jare siapa menabur siapa yang Lah kuwi mbok menawa tanduranmu karo Tanduranmu. kanca-kanca kuwi. Pewarah panjenengan leres. Lho iki Ning kesalahan tunggal ning nggon Pak Bagong Darmono. Lho. Salah kok salah. Nyalahke aku iki lho. Ngrekrut anggota. heeh. Ha to, kudu satu visi. Nek visi misine ora padha goblang krah apa. Lah terus piye? Jember-jember itokno. Pitat. Kowe kok nyalahke aku ki dasar hukume apa? Kuasamu ki apa? Nek pancen kowe kuwi temen-temen arep njaluk bantuan, nek kowe kesulitan karo kanca-kanca, ngomong karo aku. Apa kowe ngomong kowe apa? Kowe nembung. Ora ta ya. Nah, piye? Piye to, Bu? Ora usah membik-membik. Ngono ki gur Ya garek ayu-ayu wae. amal perbuatane. Wong ki ya Nah. carane ki ya tembung ki. Nembung wae ora lho. Wong Jawa ki rak tembunge, Nah. arekan. Mbak Maratu, Piye? Dek Apri, Nyapa? Pak Bagong Darmono. Kene. Pak Dwi. Wes iki detik-detik iki to iki. Detik. Mau ketika kowe ngurungake ra, nek dalang agak wicara ki rungokno. Wis kono gek sambat. Melu karo sing sugih, njaluk karo sing duwe. Nah. Aku ra njaluk beliau wis ndek niat kok. Emang garek ngulungke kok iki kok. Nyun ngapunten Pak, nyun ngapunten ya ampun aku kewo dhewe. Aku nek kon dermisu jane pekewo ora. Oh, nyun ngapunten lho Pak. Jane wis dijanji. Mboten saestu mboten kula pun diparingkan Pak Bagong Darmo malah pun ditransfer alhamdulillah. Ning nek badhe maringi kula nggih mboten nolak wong jenenge wong yakne ben golek sono kok ya. Kancamu. Pun kersane dijarke ku rak berkarya dhewe. Iya. Berlomba-lombalah dalam kebajikan. Ya, betul. Dadi ya anu ngono berlomba-lomba. Mboten Bu mboten sah mawon lho. Mboten sah mengkeh-mengkeh maksudnya. Waduh. Ayo dibacutke sik gaweane karyane ditampilkan lagi engko nyuwun. Tunjukkan karyamu dadi engko ora wis rasa dadak di tembung wis Mengalir dhewe. mengalir dhewe. Ayo, terus ya, Mbak. Ya. Kayak ngono kok bintang tamu. Kowe ki arep ngopo? Kowe ki sirwar piye? Anu tintingane Mas, anu main lambeku templek karo Sasae gini. wae. Men to iki pengen ngetokke ya. Iki pengen belajar. Cedak kuping diantere ra ukur. Berikan kesempatan. Loh, berikan kesempatan. Beri kesempatan dia untuk menjadi lebih baik. Ya. Ojo tok monopoli dhewe. Lah terus piye? Dadi kayak kesempatan kowe. Rupanya sayu kowe juga tapek kowe mosok suara kan bosok terus ya. Kalau ya apik. Yes, Jenenge. ngene. Iya, Ayo, dikai kesempatan kene Yo untuk kene maju ngarep kene. kene ngarep. Tarik sis. Pacitan sarwi suaranya semeleh ora kudu banter terus emang kok gesah manuk ning sawah Sesuk kuwi nek tatonan ki sing apik gambare. lah pripun Sing nyeni. lah Ini gambar apa to, Mbak? Lah kok gambaremu sendok karo garpu kene gedeng kene iki. Ya Allah, lah bakane bami. Ya. aja Gimana sih? Mas. Yo, tarik sis. Semangka. Iya. Wis rontok kabeh. totalitas jangan malu terlihat jelek untuk suatu kebaikan Iki anu sik
tak punggul sik Mbak Mimin. Nggih. Berita gembira. Nek sampean suarane rada kecewa sithik ora masalah Mbak Mimin. Mboten dados menapa. Iki Widodo Makmur Perkasa kan membuat perusahaan lagi, pabrik lagi di Giri Tantra, iya ta? Nggih. Heeh, perluasan iki menerima karyawan baru. Oh nggih, matur sembah Nek nuwun. kono ana pabrik pitik utawa peternakan ayam Peternakan besar. ayam. Nggih, mboten Iya. menapa, nggih. Heeh. Kowe iku bakal direkrut karo Pak Tris. Aku tak matur karo Pak Tris. Iya, Iya ta? bagian apa? Pengen ngerti bagian apa? Bagian apa? Ngresiki telek. Niki Kowe ora butuh suara apik. pun kulino nimpal letong kok ya Wis aku tak pakane wae nek. Ya ora. Dibenake sik. Nggih sampun. lho klotrok kabeh Lho, niku lho awrat kan geger kuwi. ketok kuwi nah lho Kuwi mending lho, jaman melu aku pertama kali Mbak Mimin Nggih. ning Sukarjo. Nggih. Daerah Bulu Takono. Nggo Dipun. polah ngono kuwi ngarep iso balik ning geger iki ya. Mimin. Ana susu kok iso tamasya. lah kok Mbak Yati. ponate mandeg teng kelek ngoten lho kok Panguripan kok. basan lakune ngeten lho kok susu kok neng kelek lho Terus termasuk berasan Mbak Apri. Demben melu aku pertama iki dandane ora bejanji-bejanji ya. Sumpah yakin gek dandane ning ngerti ora kowe? Ten pundi? Nang gerdu iki. Gerdu pos kamling kuwi lho. Wah. lah dirombongi Nek kula bintang tamu ngadi-adi mesti njaluk ning hotel. Iya. Terus Lho wong seniki ijo manjing ajur-ajar lho. lah aku ajur terus lah tau ajar Apri ku gampang. Apri golek rombongan liya kono. lah piye Mau golek rombongan liya, ya bener rupaku nek delelek terus aku ya wegah. iya nek kowe iki ya dijumboke umukmu kuwi jumbono karo Aku ya ndek wong tua ya ndek sedulur, apa terima aku sedulurku ya ora. Mimin, tenang. Ada yang siap. tanpa bagong. Aku gila tenan cah. Kula niku tanpa bagong. Gudel iki ya ngapa to, Del? Kowe iki nek kula niku delelek secara Mama! Kula delelek secara fisik kula jasa napa? Suara kula delelek apa-apa. Nek nek menyangkut keluarga niku kula ya ora iso nampa. ya ampun kok ketae berkemistri banget ya Pak Bagong karo Mbak Mimi Kowe yo tak becak raimu tenan lho kowe. Pak Bagong kula nyuwun perlindungan. Ya Allah. Gusti Allah. Iki nang omahku dhewe lho, Min. Kowe ngawur wae kowe. Min, Pak kula badhe nyuwun Del. panjenengan kali sih. Gudel, kowe pengen amplekmu tok tempo ora, Del? Iki Pak Bagong. Min. Mbak Mimin, nek nyoto tresno ki ya ditunjukkan. Eh, Ayo disayang kowe anak buah kok iblis kowe. Ora kena. Wis tenang. Disayang ngono lho, Mas. ora ketang dirangkul komburi ngono Wis ora jaga jarak. Iya terus ke. Alah. Anu tidar kowe pengen di adine ra le. Ojo cah, ojo. Wis, men. duwe adi mametune ciduk Wah, wis aku. Ayo bacotke guyon ya guyon ning tembange dibacotke. ya Anu Bunda tak munjuk sik ya. Budas. Bunda Sukimin Raga tuwa 43 ya. Yalah ngapura. Masya Allah Adem panas. Ini ngombe pengombor. kulinane blandong kayu iki terus Takut dehidrasi. Ya. Ayo ajarkan dia kan anu kemampuanmu potensimu ditampil. Oh. Jadi iya. kita maju bersama-sama, sukses bersama-sama. ngomong sak omong ki sing ati-ati Heeh. potensio kok Mbak Maratus kok potensio ki piye? Potensi kok potensio. tak kira potensio Padake radio kok. Badar ki lho kok tadi Bakar iki lho. Ampun ketika ngoten ku hawane cocok nggo perkembang biak lho iki. sumuke kaya ngene dadi lek men dadi Berkembang biak iki nek winine kaya ngene iki kok metune becak. Lho ditimbali. Nggih, Bapak. Sembah nuwun ya Bu, mugi-mugi lumintu berkah lan barokah. Aduh. Wis. ora sing maringi Bu sinten Bu sinten? Budui. Sing Budui, Pak. kagung, budui sing kagungan kakung sableng. oh Alhamdulillah, Budui nuwun. Bagong. Tukon bobok, tukon pilih selaris. laris ki ora nggon kono kok nek sing laris kene piye Lho ra mudeng. piye Iki meh padha slogane nggone
loji aroma. Piye? Ora nggunakake kimia-kimia nganggo herbal. Tukon bobok, tukon pilis ki obat herbal. Obat herbal, obat melu men wong bar anak cilik ora gampang kimia. Bobok ki parem bobok men keju-keju rasa nganggo neko-neko. Lho, back to nature. Lho, back to nature tukon bobok, tukon bobok, tukon pilis, laris. Laris kok ngono. Anu maksudnya ki laris iki ora kono. Lho, ramu kuwi kantongan. Nah, kok kaya teletabis kantongan ning. Kok wedoke kan ning tagen matur sembah nuwun lumintu berkah lan barokah. Matur sembah nuwun Bu Dwi. Kula kagem kanca-kanca. Panjang yuswa kathah rezeki mboten lokak ning tambah kebak. Ning tenan kok Mbak Apri Mbak Min. Asma ngger Dewi iki lomo. Bojoku ku ya lomo. Jenenge ya Dewi kae. Oh, Bu Dewi lomo, aku tenan rama itu. Aku nderekke Pak Bagong sepetang tahun dimasake soto. Apa menune iki agar apalan kuwi aku ate judeg. Mbok ya ganti pecel apa-apa lho. Soto aku alah iki ngono ki. Kowe jenenge wong nyuguh ki ra ya wis anu jenengan go garek menikmati kok. Ilat kira ya iso ngrasake nek soto terus lho terus rasane piye? Bu Dewi ki ya pirsa nek senenganmu ki soto mulane disuguhke keremenanmu. Iki Pak BG mengundang orang yang salah. Ora jare anu soto ki untuk kan enek tokolane. Kesuburan. Oh, nggih. Kersanipun fertil ngoten nggih. Nah, subur kendang anak kowe kuwi. Saking subure iki wis meteng petang sasi no kok. Terus saestu petang sasi yo. Gula sikile wis metu. Apa iki ngomong cacu lah gak. Kowe mudeng ra? Apa? Nek Pak Dewi ndek pondok pesantren iki bintang tamune karo penyanyi kabeh. Kudu sing alus sopan santun. Lah apa kuwi? Groboh lah ora dudu. Ndak gini lho. Ini belajar interpretasi. Makanya nuwun sewu, ana ajaran agama nyebutake, selalu berpikiran positif. Berpikirlah positif. Nah, nek pikiranmu positif ora mungkin tekan kono. Pikiranmu reget tak. Nah, ora. Dadi tumpuan kesalahan kula melih. Iya no. Sesuk teman mah golek liyane kula mohon ra apa-apa. Tenan. Kok le Pokoknya matur sembah nuwun menika kagem kanca-kanca manfaat nggih. Manfaat panjenengan. Ya, dilebokke. Lho, Pak Gita. 2,5% kuwi nggo ngresiki rezekine awake dhewe kudu dikanggo donodriyah fakir miskin yatim piatu. Yang membutuhkan. Yang membutuhkan aku yatim piatu. Ya. Ning yo ora prayoga monggo ling astama Mbak sinten Mbak Marantus monggo wong ayu. Berkah barokah nggih Bu Dwi. Matur sembah nuwun. Nggih. Mama Heti mboten pengen didongake. Iki tak tambahi meneh. Iki meneh. Napa? Nyuwun caping gunung saking pos kemenangan Ibu Haja Sri Mulyani saking pos kemenangan Desa Boloblaret dengan ucapan semoga Ibu Haja Sri Mulyani sukses menjadi Bupati Klaten. Amin ya rabbal alamin. Menika saking streaming Mas Tidar, Mas Dea, Mbak Sima. Iki asline tulisane Mbah Kakung iki. Mbah Haji Sutarno, enek duwite 300.000 nyo tak kekek sisane. Mbah Kakung, matur sembah nuwun mugi sehat panjang. Dilumpukke kono kok gitu ya. Nah, iki Mbah Kakung ki anggere kene nek wayang mesti sedia beras, logistik iki Mbah Kakung sing nyediani. Dadi uripku ki mulya ning ngene iki dadi. Lah nggih. Wis pas niku kalian. Suwun Mbah Kakung, Mbah Uti. Tur nek ndedit yo nggo apa ora nggo putu-putune wong Mbah Kakung. Lha tenan kok iki aku selama corona ki liyane doblek nek aku gleleng dalang Bagong ki gleleng. Mangan mung karek melu maratuwa. Piye? Mbah Tarno, ika wau ten omah gelas anu beras kula garek sak gelas. Iya tuku ngono ae. Bingung. Lho, lek Sukimin ki yo enggak terdampak lho pandemi iki. Iki ora terdampak. Oh, dek iki malah sak usaha kok. Usaha apa jual beli apa to lek nggih kali. Dadi dagang jual beli. Ya jual beli no nek jagake satu pintu tok nek ngantek kahanan kok ngene iki seniwati seniman ora payu. Iya. Aku jual beli. Jual beli apa? Anu jual motor nggo tuku gula. Yo padha. Lah wong nek kekurangan gula ya piye? Ya, terus ya. Panas udan hutan panas aling-aling caping gunung miso
langgam sing penak Mbak Maratus. Ngiras-ngiris ya, rampung Caping Gunung dilebokke Sragenan, lagune Podang Kuning sing munduti Mas Eko Suro sing Kempang Kebak Kramat. Oh iya. Sing nembang kudu Ibu Wida. Liyane ora payu. Nggih. Soale ndek iki wis diweni jarik, sapa ngerti sesuk arep ning anu Joglo Tumiyono meneh diparingi jarik neh. Nah, mugi-mugi. Amin. Ya, monggo. Syukur bisa. Delang tutung, tak tutung. Ya. Hai Podang Kuning.
ra utang ya podang kuning.